Ora ngerti prihatin ki yo menungso siji kuwi. Kene banjur tring-tringan ngusungi barang ki telepon kuwi, "Halo, halo, gonmu banjir apa?" "Banjir, kendangku sungono." "Ya." Tak kira nek nggone kono yo kena banjir kok. Jebulna kan. Jebulna guru kon kendange. Lah kayak story ki yo pilabara ndungake nderek bola sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lho sing penting kendangku tok nggake wis alhamdulillah matur nuwun lah. Pantes anek ya penghulunya kae, nek penghulunya kae kok sane kaken iki ini demi iki dengan mas kawin emas 10 kg. Modal emas 10 kg kuwi ora ambruk. Ditugel wae kok wis ora. Selarep gambleh cangkemku. Kula nuwun wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Rapopo nggih nderek mangayu bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dus Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Heeh, iya. Enggang kaping 27. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka. Universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Ning uga oh ya kancamu to kae. Kanjiran. Kembarane kae. Ha. Neng yoga gawean ki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih kul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula ya ketok sayah tenan.
Lak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Mang Gareng renungan. Siap truk kula nuwun ya truk ya. Iya. Kapusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor. Lumayan nek. Kowe ngawur sing amureng. Kulanan monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wis ana wayangan yo tak tapuki lho kowe. Iya iya. Iki acarane Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono ta? Ya. Iki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dis Natalis. Apa iya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana ndo. Apa 3H? Hah? Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik untuk itu. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary. Ayo. Di asok-asokke anake dhewe. Iya. Iki ye. Oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Ya iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan 2:30 neruske lakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ora. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembunang. Ah turu sak kremi dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya anggere mengawan bar dinas ora masalah. Nek mengawan orang apa-apa njur turu. Kan munggah kon nembang kowe ndak ape ya to? Ape. Iya. Ora apa-apa. Iki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun. Monggo. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Mboten. Oh nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Napa? 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 531. Wonten 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Iya. Nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Oh, bolong gunaku ya asem. Iya. 297. Iya. Kuwi sing ora diselingi gendeng ora? Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gambleh. Iya. Wah, wah. Sopo hormati kowe? Iya. Aku ora manut, Tru. Iya, suwe ra pedhok aku. Iya. Seminggu punjul ora? Iya.
Sapa kuwi Mega kuwi? Ya. Allah, anggur aku nyebut jeneng Mega kok murid. Oh ya. Ya. Engger ngono kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kuwi wis entuk ya, Pol. Kowe kuwi wis ngrusuhi aja ngrusuhi genting. Patak sisan mara. Ngene kok ora. Ya. Rasah digelang-geleng ora trimo aku nek tengono-ngono. Ini lujeng, enjing sayang. Oke, pagi juga sayang. Kowe mau metu ngendi ya? Metu ngendi piye? Ah maksudnya jalurnya metu nglanggran apa metu ngendi kae kidul? Kono. Metu ngomahe Mbok Desa Ras. Oh, ndelingo ya. Iya. Oh. Nek arep kepiye nek apa? Nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Napa banjir e? Oh, oh iya bener. Iya. Ora masalah. Banjir. Kan ngungsi ning nggon naku ngono enggak maksudku. Aduh timen. Aduh timen ngungsi wae. Wis aman kok no banjir wis. Wis apa jenenge wis ora ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki yo menungsa siji. Kene banjir tring-tringan ngusungi barang ki telepon ku halo halo gonmu banjir wae. Banjir kendangku sung ono ya. Tak kerongin nak gune kono yo kena banjir kok. Cepel nak. Cepel nak gune kendang. Lah, kayak story ki yo pilaboran tu ngak ken. Derek pilau sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Dah, yang penting kendangku tok enggak ke wewes. Alhamdulillah, matur nuwun lah. Pantes kok kendangku arep dicolong. Nah, aku. Kewe mong Jilian. Jiliane siapa? Jilian. Golek Jilian gae. Oh ya, ki emang ana maca iki lho aku ki kesel ya, gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dek kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Si, memang mau kan ora dek kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing do baper men baper. Iki my time. Oh ya, iki wektuku ora do. Gawe anu apa. Mau dugi pinten? Semaja Kang. Mau anu 5. Nanu loro loro sama pitu mau dengan loro sama pitu. Iya papat mi. Iya papa. Saya kira 5. Nengah. Iya nomor 5 464. 464. 464. Punya diwalik mantap mantap. 464 kan. Selanjutnya 346. 346 346. Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Ngenteni. Saking Om Tato Paku Sadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku. Rekeningku lho. Oh, ya ora apa-apa. Nggih, ngeten iki nggih, Mas Dani ku sering julit tok niku. Julit piye? Aku iso ngopo lho, padok kowe ora. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani yo. Oh, nggih. Arep ngenyang. Bisa suwe yo. Angentan iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salah tinggi malah Mas keta kamu anu slendro ya ngono. Alah. Yang dipikir kok meng wong semanu wae. Tak tunggu. Sliramu. Tak kira diluk. Apa sing pak enteni? Jenengan niku, Pak.
nanti le rabo nanti aku le teko nanti KUA eh jocen aku mana ki daftar satpam KUA to iya aku arep dadi cleaning service. Oh iya anek lah penghulune kae nek penghulune kae kok jane kaken iki ni demiki dengan mas kawin emas 10 kg modal emas 10 kg kuwi ora ambruk le iya jemben pinggu sok ndi ngengrengan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari oh iya terus man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho iya tukang kowe tukang godhog banyu iya iya heeh pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh oh iya napa jenengan asing supit malih kok ibu ora kok ibu ngono ewoh mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing ngajeng mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Wong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Lah yo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung, oh ya. Wes akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi, oh ya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Warisa, ya. Terus warang gonane Bu Tarni, oh ya. Karo Mbak Anggi, ya. Ya. Tangis kang kepa datangan Domas melotrok jari Mas Juang Domas. Aja Domas. Domas sing meneng-meneng bae. Cucuk lampa kowe iku. Karep foto gandrung. Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kowe sing. Ya. Mbok kowe wingi nang Wedo Martani ngrasani apa kok mencret. Amin nek meng lahir tok ora kanggo kulo sing penting batine. Kok jar ora? Wirang to. Ha iya. Di anu, oh gremesna to. Nggih. Marake adem. Wis. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gegemi. Aja lah, aja ning kene. Yo. Aku ngenten kita kamu. Hey!
Iki ana. Ora tunggen. Nggih. Diwacone. Nggih. Wacone kok tunggen wis ana. Tunggen, Pak. Iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo iku ngono. Kekno aku wae, aku wae. Oh, ya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Mengge asik tok. 456. Heeh. 456. 456. Wis do mule wis do ngantuk kok ya. Ya ora masalah. 415. 415. 231. Malah kaya napa lho. Kacane entekno sisan. 366. Kowe iki maca notasi kok ya padha ngene ya to. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Ya nek kowe maca Dorpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kowe engko. Ya nek. 372. Si kirip mi. Apa ne? 323. Wes, wes, wes kabeh main wes. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Nah, 519. Gila dalah. Kocar ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone meng enek saran tok e. 3. Ya. Ya. 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kacer. Malah HP lho. Sing pengkole nggo cek iki, men ora mloya mlayu rono-rono. Napa, Pak? Di lap tisune. Iki sisan dientekke mawon ya, Mas. Nek gajah. Karo sisan hadiah utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok, Pak. Oh, spesial kon maca tok ora dibake tur pesen. Apa nih? Lah iki 378. Wah. 590. Men. 574. 5. Empat dua empat. Na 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 210. 21. Rotak. 258. 25. Rotak. 8. 517. 599. 502. 5 kotak. Nah iki angka apik. 333. Nah iki angka terakhir iki, Mas. Apa piro? 556. Kacaluk ca. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo,
tredang tredang yo kledang kledang kelucak-kelucak tata. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, sing siji larasan telu tak tutuk bareng. Tok tek tok tok tek tok. Eh piye iki jalan saras. Kaya jangan ta ya. Sing kawuh kan akeh ora ana kabeh. Oh iya. Lha kowe nang mburi. Wis. Kledang. Yo. Orang tunggalnya kayak bapaknya asli. Gih, sampun katun, matur suwun. Oke, saya sehat soling gosek. Nah, pripun? Tak bagai ki loro ki wacanan ya toh. Iya toh. Nah, kui ya. Wacok kui se. Kreatif pak. Niki dos doorpress spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 4 6 7. 4 6 7. Hore. 4 6 7. Naku genti. Naku genti. Mboten. 3 0 8. Tiga kosong delapan. Nonton? Enggak namu, namu, namu ganti. 5 6 5. Asoy. Guseng tak tunggu. Ngaku ki. J. Iki hadiah utama. Ya. 3 5 3.
ngeten wawa jeng pete ngoten Aulis. Enten boten engkang dipun sebat mriku lawu mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek boten enten nggih diparingi kula nggih kula purun. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak ya, apa-apa. Kan itu romantis banget. Oh enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat mana. Sadele. Ngawur ora. Sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut nang omah. Ya. Lek ngopo? Lek ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Ndak kasur dengkemmu melacat kok. Ya ora apa-apa. Kamarku sing ngelor isih anu, isih urung asat. Iya. Terus eh ceritane to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung aku. Iya. Aku bebuang neng etanku kae. Nggone Pak Parjo. Iya. Ndalah kono yo jabuk ora kena disiram. Iya to. Mbasan banjirnya mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng karo gandok. Iya. Duteng ramu neng gandok. Yakin aku ora ngapusi kuwi. Iya. Ora percaya telitine ning gandhoke Pak Parjo niku. Gedang goreng. Duh nyantol nyantol. Nemu urung kae mau, Mbah. Ayo malah ora ya wis ajur kok. Ya wis nek wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Siji iki kok ora tane. Heeh. Ana pamundutan apa meneh kita manut Mbak-mbak Waranggana. Oh iya. Mbah yo sing klasik-klasik tole. Hah? Klasik-klasik? Ya. Mau Mbak Mbak Anggi wis berdiri. Ya. Mbak Saras wis berdiri. Oh ya. Saiki Mbak Nikan sing urung berdiri. Oh ya. Mbak Saras urung to? Oh ya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras. Ya. Oi. Di Pak Nanang mau. Apa ini? Balkasti. Heh? Oh, alah. Ijolan. Kayo beda isine. Kowe gayo. Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora anu. Heh. Ra. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek gayeng mawon. Manut. Gelo. Hah? Gelo. Gelo siapa? Gelo. Wajah. Gelo Mas. Dolanan apa tuh dalang ini? Keprak gitu lho. Iyalah. Senengnya apa? Enggak Mas. Ya ya Mas. Bye.
menikah tanpa pamundutan lali janjine saking sinten menikah? Oh saking Pak Bendol Sugianto. Bocah. Sabar satu, matur nuwun Pak. Nyonggo jajan. Halah. Gemes. Gemes ya cipelan ngono. Iya. Gara-gara. Yo yo. Yo ngene lali. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Ya. Heeh, kuwi ingkang dereng anu 256 kalian 489. Oh iya. Engkau ingkang kagungan kuponipun laturi mendhet wonten ing mereka. Oh iya. Wonten mboten? Oh ana. Oh iya. Jam pira le? Jam pira iki? Loro kurang. Oh iya. Ana Mbak Nikan sing rung jumeneng. Oh iya. Heeh. Menti kancane sapa? Menti kancane Mas Kimpul Sreng. Oh iya. Mas Alpan, oh iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Oh iya. Disepoti le. Heeh. Hoi. Hai. Hoi.
Wilujeng Enjang. Wilujeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhe. Ki malah pengen padune. Lah, tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ya ora bulat. Niki pripun Mas De? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Iya. Yes. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Ora kemecer. Ora kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut lagune apa? Sing penting duet. Lali janji. Oh nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Ora. Kita duet ya. Ya, yo Mas Kimbul. Yo. Yeah.
Jantane kowe ngapa ra nyanyi. Oh iya tak kira liyane iya cari enjengan we sak geleme dhewe aku nek sarung kok ora sentuk melu bis to. Oh iya ora iso ngek edit dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya iya anu ora entuk ngapa-ngapa wis dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya sapa Hermatik kuwi? Oh iya. Kok bareng-bareng Alfan. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak geleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga kuwi to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru? Sapa? Sapa ya iki isih tak goleki urung nemu. Wah, anak kuwi semono saiki saru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing cangkeme ngecenan. Sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku ora mertake piye banjire sepiro kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya akeh to saiki dengkulmu aku yang ngono. Mangkel ya aku. Ngane kok ora. Iya jane Njodripati gundulmu. Ana sing paling apa jenenge? Meneng-meneng ning medeni sapa? Sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggih rong telu. Oh, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi. Ja. Kuwi unda-undi, kuwi persis to. Tadi kaya Kakang Adi nek dijajar ngono. Ja. Mirip iya ana iya jam piro ireng jam 1 jam 2 lewat 3 iya wis ayo anu wae iya ora urungen sowan bapak kan ndoro jane kok ngawe iya iya kirim malpate kasih iya khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi ki isih ana nugroh wae laruhi para pepundhen dalang sak Neswantara Al-Fatihah. Tunjung Pratepang